duwe ditugel ra ngilu. Yo mangan yo. Mangan ta. Masa masa sambutan wis ora, Mbak? Mbak. Wis Mbak Diana cek mangan iku. Mangan Diana cek mangan. Sampeyan wis maju to lan mau? Oh ya, wis sampeyan wis biar kesek. Iya. Maksudnya HP ini wes sampean wes maju teman. Itunya sarung tangannya ada lagi enggak sih? Jok ngelem-ngelem joko dhewe kabeh. Sarung tangan ancur. Ambil dewe-dewe, ambil dewe-dewe. Sambil aku jujur. Aku ambilin ya. Kenapa ini? Makan deh, jangan deh. Ayo, ini. Mana di mana? Kenapa terus? Tukune gawe duit dinteno kabeh. Pitike mati. Pitike mati.
makasih ya. Nah, Sandro kok enggak kena gini. Dua sendok ora. Makan ininya soalnya nih. Amin.